ngaturke tetembangan jemaah iki kaya bintang tamune ana. Sapa saiki? Coba iki kon dhisike sapa? Lintang Kairo. Ha iya. Kangen karo anakmu wadon. Coba Lintang Kairo ben jumeneng ya cah. Metraman. Trotok. Dek. Nggih, sugeng dalu. Bapak. Sugeng dalu, selamat malam. Nggih, selamat malam juga Bapak. Pripun partosipun panjenengan? Alhamdulillah sehat, no. Pun dangu mboten kepanggih jenengan. Ketemu terakhir kaya ana Jombang ya, Nok kaya. Nggih, Jombang. Sampean sehat ya, Nok? Alhamdulillah sehat. Panjenengan kados pundi, Bapak? Alhamdulillah berkas waras. Dijaga kesehatannya ya, Nok. Nggih, siap. Dikaya ngopo sliramu ki rutinitasé, jadwal pentase ki luar biasa. Terutama maneh iki wayahe pancaroba lho. Nggih. Sindenku sakmono kaene lho, iki mang kerokan kabeh. Lah nggih, usum lho niki, Pak. Lah iya. Jan usum batuk pilek. Iya. Panjenengan juga jaga kesehatan nggih, Bapak. Tenan. Nek aku ki nek kesel jamuku mung siji kok ana. Napa? Degan ijo. Wah, kok saged? Degan ijo nggih seger, bengi mayang, jejer sinden atine seneng. Kula nggih wonten lho jamune. Jamumu apa? Pokok jamune abang-abang niku lho, Pak. Abang-abang sing biasanya diparingi tiang-tiang niku lho. Oh, anu jenenge sombo. Oh, sanes. Lombok. Sanes. Duit, Pak. Ya. Wah, lah duit. Sik to kowe iki coba nok sampean iki sik kelas pira to, Nok? Kula kelas 2 SMA. Kelas 2 SMA. Nggih, SMA Negeri 1 Puncu, Bapak. Wah. Tinimbalan sowan rene dening para pepunden ya, Nok. Dikaya ngapa wong iki ya kan ya bumi utah ketemu kelairamu ana kene ya, Nok. Nggih, dateng dusun Karangdinaya, Desa Kepon. Alhamdulillah. Desane piyambak, Bapak. Ngono kuwi awakmu ya mentolo njaluk bayaran ngono kuwi ya. Lah, jane nggih mboten lho. Ora ya. Nggih. Alhamdulillah. Tapi lek gak diparingi kan ya kebangetan to, Pak. Ya, gampang nek perkara kuwi nek panjenenge Pak Bianto kuwi kanggoku wis gampang tenan kok nok ki panjenengan panjenengane. Nggih, leres sangat. Kaya ta bibit unggul kaya sampean kuwi bisa tumanja, bisa berkembang nggawa jeneng Kediri ya, Nok. Nggih, amin pangestunipun panjenengan. Dijaga awakmu ki berarti cara kembang lagi mekar-mekare, cara gedang lagi suluh-suluhe. Iya. Amin. Sok kala mangsane nek enek gedang suluh ki codot ki ting kliwer. Iki lho codote. Kok saged, Pak? Lho, kandhane kae lho nek gedange wis suluh codote ting kliwer. Sindenku mbiyen ngono tak kandhani ora percaya. Lah, terus pripun? Tak omongi ibaratnya cara gedang suluh kuwi dibrungkus. Lah nggih. Nganggo glangsing ya ta? Nggih. Supaya ben gak diowok-owok codot ya ta? Lah sindenku malah ndablek kok. Pripun? Lah brongkose malah dibolongi. Codote ben iso mlebu. Lah ya cokot kuwi. Lah ya mula awakmu aja kaya ngono. Nggih, Bapak. Sekolahe tenan. Nggih. Oleh ibaratnya sampean kuwi nduweni profesi tapi sekolah pendidikane kudu diutamakan ya, Nok. Nggih, siap. Coba diaturke, Nok. Aku ki coba ning dinding nggon, aku pengen ninggalke rasa tresna. Supaya kebak rasa katresnan ana ning Karangdinaya kene, coba tembangno ya, Nok. Ninggal katresnan. Ninggal katresnan. Nggih, saderengipun ugi ngaturaken sugeng dalu kagem sedaya masyarakat dusun Karangdinaya, Bapak Ibu. Iki tangga-tangga nggih melumpuk mriki lho, Pak. Iya. Nggih, alhamdulillah nggih ngaturaken sugeng dalu kagem Ibu Lurah, Bapak Kasun sedaya, lan Bapak Haji Subianto. Nggih, Pak. Iya, laras.
Nggih. Diaturke ya, Nak. Nggih. Miyak sepiring swasana supaya ora adem. Ninggal katresnan. Ya, saramban digawe apa kuwi jenenge? Apa? Langgam ya ta? Langgam. Saramban kok digarap jaranan bensin ya, Nak. Nggih. Oke. Ya, kaya ngapa? Yo, ninggal katresnan daden aja Cahya Nuswantara. Yuk. Spesial untuk seluruh warga Mas. Suatu keistimewaan luar biasa no. Nggih. Kediri kuwi ora taulat saka talenta hebat luar biasa. Mligine sinden, heeh, kaya sampean diperdi tenan ya no. Jangan hanya puas sampai di sini. Heeh. Nggih nyuwun pangestunipun panjenengan Bapak. Lan uga nyuwun pangestu para pepunden kang mapan ana ing Karangdinaya kene. Nggih, nyuwun tambahipun pangestu. Saorarane bisa nggawa kuncaraning asma Kabupaten Kediri. Nggih, amin. Dadi aku titip ya, Nok. Pripun? Sampen pentas ana ngendi papan di luar Kediri. Nggih. Tulung dicangking Kediri. Kabupaten Kediri dicangking jenenge. Leres. Iya. Betul sekali, Bapak. Yen to ana pamflet Lintang Kairo, ngurine tulis Kediri. Kediri. Kudu ngono. Nggih, leres. Ya, yuk. Ojo lali pamanku istirahat sih ya nok istirahat. Nuwun Bapak. Mengko tampil neh ya nok. Wis pokoke wong iki tunjukkanlah pesonamu Lintang Kairo. Ya. Matur sembah nuwun uga iki marang kanca-kanca panitia iki disengkuyung luar biasa. Heeh. Awake dhewe nggawa son saka ngomah ditambahi karo ND Audio luar biasa. Matur sembah nuwun uga marang kanca-kanca YouTuber. Heeh. Matur sembah nuwun kanca-kanca YouTuber, semoga berkah barokah anggone ngliput awake dhewe nggiarke awake dhewe pikantuk kanugrahaning Gusti. Uga matur sembah nuwun kanca-kanca bakul. Muga-muga anggone bakulan diparingi laris. Rezekine dadi rezeki sing barokah turah mlawah. Ya. Ya, coba. Wong iki isih disengkuyung bintang tamu luar biasa sing diantu-antu warga masyarakat Karangdinaya. Sapa? Mas Komet, Mas Dodo. Ya, ya. Ben munggah ana pepanggungan gawekno apa lali janjine. Ya. Cok, Mas Dodo, Mas ben munggah panggung ya, Cok.
Karang Dinoyo oke yang arake purek. Ora. Janjane kowe nek ngendi? Agak-agakmu sanjan nyupiani. Atiku suyaku. Ganjar karo wanita liya. Piye? Apik kelakuanmu. Nyapa Piye lho, to, Mas? Met? Piye? Moro-moro kok anu nesu Aku ya. iso nak tanggapan karo sampean, Pak. Aku Piye? nggo campur sari dewi. Kowe nggawa wong dhewe musisi dhewe. Wah, nggawa dhewe aku wong Loh. teluwe kompak kok campur sariku Sukonedo ke. Sampur sarimu apa? Sukonedo. Sukonedo. Lemu-lemu. Ora mungkin duwe Isin to, campur. Pak. Wong gara-gara ngene kok renek. Sik to. Kurange campur sariku ki apa? Kok awakmu ki pegel. Nek penake pun penak. Ya terus masalah. Cuma kan sing joget ki kan tiang kalih to. Iya. Lah wong kene jeleng, ngene ya nek jelenge penak lho. Lah bareng aku kok blas gak muni. Kan kuwi ketok sepele, Pak. Heeh. Tapi wong tuwek kaya aku kok joget ngene kok gak dikeki. Kuwi kok kono ki rasane kae piye to? Dan jalukmu ki sing piye to? Jalukmu dikeki piye? Dan tak detak dlang. Oh, Dadi ngono. semua Tak- Jaluk ngono to? Contone kendhange tok garingan. Yo. Aku sik, Mas, kendhange Mas, kendhang mawon. Ayo Mbak di anu Mbak ya nyanyine nggih. Jan-jane. Galang kado. Lah kene. Ngene iki. Sing pas ngene mosok kene kono lali. Jumati sapa kowe ki rene lagi pisan lho Mas, aja gawe geger dhewe lho. Wis ngene. Piye? Sak jelengem pira tak tukune. Weh. Kok Ape sombong, Pak, ape Iya. sombong. perkara jeleng aku ora rangkepan lho. Mas, Dadi angger jeleng ngono rasane krewal. Coba kene. kene piye? Engko tak critani. Bape ngomong neng wolongmu ra duwe ngono to? Duh, malah ngaku. Aku jeleng terus genek krewale ngono to? Lambemu. Yo. Hatiku saja. Cahyo Nuswantoro kompak luar biasa. Tepuk tangan buat Cahyo Nuswantoro. Wis to, wis. Ngono Mas, mbok jaluk ngono kuwi manto. Kare iki jreng ngono kuwi to. Jreng. Aku serang aku kira apa. Aku kene aku. Oh. Iki campur sari. Campur Campur. iki putih-putih. Lah kene. Putih ning asline atine kotor. Kene. Lah nek sing ireng atine piye? Ireng-ireng ki wis wong justru tok. Dadi Wong pakem. Yo no. Oke. Iki berarti gak kene. Ora kena genggo. Gak kene ya. Mboten ngake. Nggih ngono tok. Heeh. Ha kene iki. Lara Mas, omongi. Nyontok kene lho Mas no. Iki lho, nyentuh kene. Aja nganggo karepmu dhewe. Aja ngaku karepmu dhewe Mas, iki lho delon. Tuwek-tuwek to. Lho kok tuwek-tuwek piye to iki? Maksud iki Senior kok so. senior. So tuwek-tuwek lambe. Aja nyepele. Aja nyepele Teng kok. desa Karangan Dinoyanan niki. Karangan dina ya ndasmu kuwi. Awake dhewe kudu menghibur ngono. Karang dina ya ora Iya, iya. karangan. Bayi mbok warai. Karang Dinoyo. Jiro lu.
Janjane kowe ning endi? Gelagatmu sajan mulia. Weh, mosok mencalat rono tikus Mas. Ya ora, ngene iki lho. Atine resik. Iki lho resik. Sing putih ki atine rusuh. Rusuh ya. Nek sing ireng atine Walah nemen. Ono malah kadang keropyak. kadang keropyak piye Piye wong tunjuke aku? ngladeni kowe ki angel kok Pak nyuwun sewu. Angel opo wong karek dlang ngono. Karek delang piye ndak wong Lho, oh walah eman-eman. Wis so aku nek krungu dlang emanku ra umum. Lah iya, kowe kudune awakmu kan kudu Kowe tak ngomong, aku tak jagani ngapunten menawa Pak, ngapunten Pak. Kados komet niki anu wong adoh Pak, tiang tebih. Nek dingetenke nggih mboten kepenak. Urung kowe kok tingak-tingu kaya ape maling. Ndang ngomong. Kowe kaya ape maling jemuran iki tingak-tingu Aku nek dlang ora tak omongo karo kapot campur sarine. Ya. Mas diparingi dleng ngeten to. ngono lho. Mas nyuwun tulung. Adil. Nyuwun tulung Mas niki nggih kancaku mergawe. Nah. Yen loro-lorone lahir cower, niku lahir digondol kirik Mas. Tulunge nggih Mas nggih mesake. Tapi- Siap ya? Yo. Mbak nyanyi Mbak nggih. Oh, Siap yuk. Janjane kowe ning endi? Hei, hei. Gelagatmu sajan mulia. Hatiku suntuk. kakek Mas. Wis. Apa tak iki kok. Wis. Iya cah iki. Iki betul kok. Medeni wong. Joget-jogete dhewe. Tenan ra joget. Ya, wis ora. Tak kowe nek ra joget tak lapor Bu Kasun lho. Tak lapor Bu Kasun. Wis pelek kok. Wis plek kowe karo Bu Kasun. Wis, Sapa Bu Kasun? Bu Agus, Ngawur. Bu Erna. Lah, kula Bu Kasun Bu Erna. Pancene Agus Ernawati blok goblok. Ini iki lho Pak, anggere wis iya. ngerti pisane sombonge ra Aja omong kaprah. ambek aku kono. Lho, tenan kowe ra omong tenan lho. Mas, kowe gak ngilingi kowe teko kene gara-gara sapa? Weh, Lah, iya kudune kowe sing sopan karo aku no, Mas. Loh, awakmu nganu to? Bareng nunut ki mang. Lho, nggih no. Niki sing nulungi kula, Pak. Sing nulungi awakmu. Nggih, niki nek mboten gara-gara kula mboten dugi mriki. Wong berangkat nunut kula. lho, tapi sing di kendaraan siapa? Aku. Lah iya. Lho kok lah iya lho, paling gak kowe iki hormat sithik karo aku, wong aku ki nulungi awakmu. Sing duwe kendaraan aku kok. Ya hormat to. Gue anggap aku cagak gendera ono tak tapuk Dari kon kowe iki. hormat. Maksudnya hormat ki ra ngono, Mas. Paling gak ngajeni aku sithik sebagai temanmu yang menolong kamu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Kok amin piye to, Mas? Lah wong jek urip diajakno iki mbok anggap bongko to piye aku Kira ki? kon ngaji ini. Tegese ngajeni iki ora ngajeni ngono. Kowe iki tak nunuti, tak Iya. goncekno awakku, paling gak kowe wedi karo aku. Oh iya. Dadi awake dhewe aku wedi. Aku wedi. Bapak Ibu Karang Dinaya menika contoh gejala stroke nggih. Ngawur jare kon wedi. Mesti wedi ki ora kaya ngono, Mas. Wedi ki tegese kowe karo aku ki sopan sithik nglenggono karo aku. Ya. Ya sepurane Kakang Mas Dodok Haryo Piningit ngono. Iya. Arek gak ngono. Harion jembeng. Harion jembeng. Lambene ngrejeplek. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu Pak Didi. Aku sik Men ketok kompak to. kompak piye malah ngrusui ingsun dhisik lagi kowe. Ingsun. Nganggo tata cara no ngapunten Pak Didi. Heeh. Nggih dalu niki luar biasa. Sugeng Luar dalu biasa. Pak Dilci. Sugeng dalu Mas Dodo. Pripun pawartosipun jenengan? Alhamdulillah sehat. Sehat nggih. Panjenengan ugi sehat ya Mas? Nggih pangestu panjenengan kula nggih sehat. Iki lho dalan favorit ya. Favorit ning ora ngerti aturan. Kok ora ngerti aturan piye? Paling tidak tahu metu berada jane Pak Didi. Pak Didi ke wonge sering jalan-jalan teko ndi-ndi. Rambu-rambu ya apal. Lho, apal to? Lah kene pe disilang kok nyapa nang nggon. Lho mbok dalangi karo rono. Iki kan gak oleh parkir. Iki gak oleh to. Iki terkecuali dalu iki, Mas. Yo ora campur sari bareng ku ya kudune yo.
Ojo Mas sampean ro rambu-rambu pedis silange dilarang parkir ning kono, dilarang Mas. parkir. Nyapa sampean malah jegugruk ning kono? Termasuk aku bareng ki nyapa melok ning kene barang. Ijane panitia ditutup sik kowe iki mripatmu yo crigis tekan ndi kok Alhamdulillah Pak. Dalu niki panggih jenengan pengenane pun panggih ping kalih melih niki. Tenggene dusun Karangdinaya. Sedekah dusun nggih. Sedekah dusun, bersih dusun. Nggih, saged kula titeni, Pak. Piye? Pokoke angger dusun kok nganane wonten ngeten iki. Niki insyaallah rezekine niku mboten lokak ning tambah kebak. Amin. Nggih to? Mboten wutah ning tambah wutuh. Insyaallah rezekine iso mili kados miline banyu. Ngoten nggih Pak nggih. Wis pokoke warga mriki tansah guyub rukun seger waras panjang umur. Amin. Amin Allahumma amin. Ugi kula ngaturke sembah nuwun dumateng panitia luar biasa. Guyub rukune panitia nembe dugi disambut. Nggih to. Zaman meng transite ning ndi, Mas? Teng dalemipun buanik luar biasa. Daleme buani. Buanik piyayine wah gede dhuwur. Gede dhuwur ndasmu ngono. Hah? Buani. Kowe ngece buanik ora matur nuwun. Sing rasukan abang ngono. Heeh. Cilik. Wonge piye? Gede. Ngapunten lho Mas. Mbak anggem montor Tamiya atau piye iso buani. Oh dik. Oh pancen yo ngono kok. Piyayine grapyak semanak langsung diaturi dahar teng mriku. Wah, kula dahar teng mriku enten sate, enten rawon, komplit opor enten. Wah, panitia luar biasa nyuguh luar biasa matur nuwun ketua panitia juga anggotanya luar biasa. Kula dahar kula madang teng mriku. Iwake enten sing anu iwak kecap niku, Pak. Bumbu kecap emang. Bumbu kecap enak Pak niku. Nggih. Enak iki tapi cilik-cilik. Cilik-cilik piye? Kurang gede. Lho kuwi wis cukup sakmono kuwi sego kula tambahi. Wah, iwake kula tambahi. Anggit kula, Pak. Sing terakhir enten gedhi rupane ireng. Wah, kula nggih bom kula tutupi sego, Pak. Iwak ampun telas karek kuwi tok. Bareng tak cokot lah kok laos to, Pak. Ya ora apa-apa to jeroanmu kan ya panun. Apa? Cah ki omongane jan gak penak kowe. Kowe pengen ngomong apa ora? Ya omong nduwe lambe yo. Ora mesti. Enek duwe lambe ra iso omong ya enek. Apa? Sumur kan duwe lambe ya ora omong. Tumok sumur. Ya. Kaya sumur duwe lambe tapi ra duwe kuping. Lho, angger duwe kuping Iso omong. lah wajan kok duwe kuping iso omong. Mikir, Dik, mikir aja angger jeplake kowe lambemu. Kowe nek pengen ngomong gampang. Ya. Nganggo tata cara wong niki teng Karangdinaya lho, Mas. Panggih kalih Pak Dalang Didi. Iya. Nganggo kode. Kode piye? Ya nek kowe pengen ngomong kowe anu kode. Nek krungu swara tir ganti sing ngomong. Kodene kuwi tok. Tir ganti sing ngomong. Oh iya. Ngoten nggih Pak Didi. Iya, dadi bene pilah-pilah. Kersane penak lek Ora tumpang suh nek ngrungokne. Leres. Betul, Mula menika pokoke alhamdulillah. Dalu kateng. Pokoke kula Teng ngaturke sembah Karangdinaya. Karang tir. Luar tir. Malah semrawut ta gara-gara tir. Lah wong kowe kecep ganti piye? Tahu. Kaya wedhus mengi. Kaya wedhus. Ayo. Dang. Pakai jenengan kedan derek. Piye, Bang? Lah ajeng ngendikan. Ngono mosok ora iso ya. Tapi Pak Didi apik. Wajahe aneh. Aneh gitu. Kaya wedhus pape perlu. Anjen pertama ngono. Pertama piye? Raimu gaji tok. Iya ya Dang. Aduh. Ngene iki tau gatut ngono. Dang, Nggih ngatur sampean. aja nggoyak tau apuk sedina sewengi kok. Oh, wijane penyiksa wong tapi aturke sembah nuwun. Pancen teng desa Api. Kowe aku gantos Pak Didi. Iya. Gantos Pak Didi ayo jajal. Iya. Monggo Pak ngendikan. Allah. Angel lho kelek dalang randisin ya. Angel golek dalang rantu isin. Aku diceritani Bu Didi. Ceritane piye?
Ngoten niku. Di bojo dalang ki penak ra Penak apa nak ngelindur wah, ngelindur sabetan piye to? piye? Budi lembut kok. Lembute piye? Ati ngono. Iki aku, Pak. Gitu. Kuwi tenanan asli. tenanan. Wah, perasaanku ki mayang Baladewa ngamuk ya ta nggih. Mati dening aku. Raine bojoku tak kuwat lho ki. Ah berarti bojone jenengan sing kurang kreatif. Kok Piye? iso? Benjing-benjing nak mapan turu niku langsung dibondo mawon. Ditaleni tangane. Mati. Iso. Kuwi lek dibondo Pak Didik ora sehat malah kena penyakit mengi. Ngoten kok. Tapi nggih saestu kok dadi bojo dalang ki ya penak ya mboten penak. Penak. Penake nggih kados ngenten iki nek laris tanggapan nggih rezeki nglumpuh. Iya. Mboten penake nek pas lindur. Lek kula pomo golek bojono paling gak golek bojono tukang orjen Mas. Penak kaya dipijeti nek nglindur. Wah, malah bahaya we. Bahaya piye? Nek nglindur kan kaya dipijeti. Alah penake ngono. Ya pijeti nak pas. Lha kuwi kan kulino orjenan. Iya, Lah perangane awak ki sing rupane ireng mbek putih kodhe wek orjen kuwi apa? moto. Ah kuwi iso PC we. Mas sampean nek turu karo bojone pisah, Mas. Pisah. Ora urung bojone sampean dikeruwek matane malah repot, Mas. Oh ya Pisah. ngene kok diyak-yak. Oh, berarti penak kae, Mas. Ndi? Gitar. Alah ya koweri tok gur diwak-wik ngene tok. Koweri. Oh, nek gitar keri. Keri. Penak bojone tukang kendang, Mas, ketipung. Minggat tanggaku. Lah nyapa? Terus ngene iki. Gara-gara Oh, ngoso. iya jahe banget deh. Oh iya. Piye to kuwi? Sing urung apa kuwi? Sing urung apa? Aja wis. Kejar kan. Kecer. Kejar gak penak. Gak penake piye? Bayarane saithik. Lambemu kowe. Tak tapuk tenan kowe. Ora guyon ya Mas ya. Guyon. Aku guyon. Kowe iki jane lanang kok wedok kok iso. Aku ndelok-ndelok perlune. Wong lanang kok ngene kok Nggih. iso. Derek dedonga Dumateng piye? Apa piye sing ngomongane kowe sik apa aku sik? Lah yang kerandang kok. Derek dedonga kagem sedaya warga mriki mugi-mugi sabadane adicara menika tansah pinanggih bagya mulya Allahumma. Amin. Amin. Tuku nangka digawe sayur. Kowe muni yo Mas men ketok kompak Oh, iya. nek iso ya kanca-kancaku ya muni cakep ngono lho. Piye? Dadi awake dhewe iki ketinggal sak grup ketok kompak ngoten. Muni piye Cakep ngoten mawon. catet ngono ya. Nggih, komet Catet iso. apa cakep? Cakep, Pak. Oh iya. Mosok caket. Cakep. Urung. Kula tiang. Kok tak cipok malah ganteng lho kowe. Berarti aku elek saiki. Tuku cipok. Tuku karang dina ya. Karang dinaya kok mbok tuku. Men kowe lali yo. Acara hari ini disponsori oleh Kopi Gula Aren. Lho Iya, kok padha akeh ae. iki? Oh, Apa pancen pasar kok. pasar luar biasa. Tuku nangka nggo gawe sayur. Mugi-mugi warga dusun Karangdinaya tansah panjang umur Allahumma. Amin. Ning Surabaya pantun kok diayali piye? Ki ketoke ireng. Ning atine yo ireng. Sida apa ora kok. Apa ki mang aku? Nang Surabaya. Heeh. Ning Surabaya cedhake kali. Ya. Mugi-mugi warga Karangdinaya tansah kathah rezeki Allahumma. Amin. Amin. Alhamdulillah. Pokoknya pasare mugi-mugi ya rame, dusune mriki nggih maju Allahumma. Amin. Wargane nggih sehat panjang umur. Amin alhamdulillah. Pokoknya kados ngeten iki luar biasa, Pak. Tenan. Nguri-nguri nggih ngurup-ngurup. Ngurip-urip. Nggih ngurip-ngurip nggih nanggap kados mekaten. Inggih, menika nyuwun sewu Bu kasune sinten wau? Bu Erna. Kasune Bu Erna. Bu Erna. Bu Agus ya Bu Erna. Erna menika wonten tegesipun. Artine Erna menika endah dan berwarna. wah, Erna ki endah dan berwarna. Oke, tepuk tangan buat Bu Kasun Bu Erna. Modelnya kayak bakul pilok. Kok iso bakul pilok? Berwarna. Mas, Mosok Bu Kasut bakul pilok. Mama maksudnya iso mewarnai hari-hari mergawene ya becik ya apik. Ya. Oh,
Ngono lho kok iso. Kados nyuwun sewu. Heeh. Bu Kades, Bu Ida. Ida. Bu Ida. Ida. Ida menika tegesipun ingin dimanja. Wih. Nah, Ida. Ida ingin dimanja. Ingin dimanja oleh Pak Ida. Garwanipun. Dados asma niku sejarah wonten, nggih to? Wonten riwayat biyen kenapa kok jenengan niki ngoten? Oh, iya. Kados kula nggih wonten sejarah. Dodo. Dodo menika riwayat kula biyen bapak kula mergawe teng luar Jawa, nggih to? Nyuwun dongane wong wedok lair procot anake dijenengno jenenge Dodo. Tegese dongane wong wedok. Oh, Dodo ki dongane wong wedok. Leres. Oh. Komet niki. Heeh. Riyen loro-lorone bapake biyen iki jaman nika bakulan mbako. Ibuke bakul lemet. Lair procot anake dijenengno Komet. Oh, mula bukane jeneng Komet ki kuwi to. Riwayate bapake niku. bakul mbako, Ibuke bakul lemet. Layak tanggaku kae ya ya. Tanggamu piye? Bapake iki enek sing bakul apel, Heeh. bakul buah lho. Ya. Ibuke bakul loli. Lah, Duwe anak lanang jenenge apa ngomong jorok kowe? jenenge Teguh. Bocah Kok ora cocok widane apa cocok lho? kapane lho, To? Lah piye lah nek aku kan jelas dodok dongane wong wedok. Iya. Bapake biyen mergawe njaluk dongane wong wedok lahir Lah, aku. procot. Komet bapakmu bakul mbako, ibumu bakul lemet. Lahir procot jenengno Komet. Lah iya iki sing bapake bakul apel, ibuke bakul loli. Duwe anak jenenge Teguh. Piye to, Wi? Kok ora padha karo sing ngarep ya, Dak ya? Lah nggih kok mboten Lho, pas. No. anak yo karek sing di anak no dijenengno sapa jenengno sapa ya manut no. Lah nek kaya tanggaku kan pas to, Mas. Bapake bakul manci, ibuke bakul celana. Duwe anak procot dijenengno Cina. Ha bocah nek ireng. Cina ki yo putih. Lah Cina nunggoni desel kobong. Kono ndang salam sik sing becikno lho. Salam pramuka. Alah ki apa tak tapuk tenan lho kowe iki. Ha piye? Iki ora acara pramuka, iki acara sedekah dusun. Oh iya ya. Salam sing apik, kalau wong-wong win padha ngerti. Sapa to dagelane sing lemu kalau kok kaya dagelan kondang saka Madiun. Kok kaya kirun. Sing sapa kuwi? Aku. Oh. Kuwi ya dirasani lho. Piye? Sing kuru kok kaya kancane kirun. Sapa? Kaya kirik. Disyukuri wae mat, nikmat itu adalah nikmat. Yo, Ayo salam sing apik sing wibawa. bismillahirrahmanirrahim. Wah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Iki jane sone apa suarane wonge? Ketinggalan cangkeme niki sing sae, Pak. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Pengajian. Sholatu wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan sewu adik-adik nggih nanten salam dijawab nggih. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kri Sukri, Piye, Ci? jaji sapa? Kowe iki kata-katamu salah mulane ibu-ibu padha guyu. Nyapa to? Nyuwun sewu lho, Pak iki gak bener lho, Pak. Kula Iya, bener, benerke. bener. Sing bener ki ngene lho, Mas. As-sholatu wassalam sik tomet. Kowe meneng sik. Kamu diem dulu, kamu lihat aku dulu dong. Iya dong. As-sholatu wassalam. Ih, Komet. Aku menang itu. Kamu jangan umi-umi. Kamu kalau umi-umi udah ganggu konsentrasi aku tahu. Oke, baby. Baby ngepet. Oh, baby ngepet. As-sholatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin. Oh Ngono lho. iya, Apa? kurang ambiak. Ambia ipari to piye kok anbiya. Terus nih yo. Amma ba'du. Halah lho apa lho kowe iki kok iso. Bapak-bapak, kula teng mriki jenengan teng mriku. Apa Dalu punika sedaya masyarakat Karang Dinaya. Ha. Inggih menika mengeti anggenipun bersih dusun. Penting Bapak Ibu bersih dusun menika. Teng Karang Dinaya niki kula udal. Kula jelaske. Soalnya menapa? Bersih dusun ngeten niki ampun ngantos dipun sepelekaken.
tangga desa kula niku wonten mboten nate bersih desa nanggap wayang mboten nate. Ama teng sawah tikus niku gedene sak wedhus. Saestu niku ketingale sepele. Ama ning sawah Walah, tikuse gedene sak pira? Sak wedhus. Tikuse gedene sak wedhus-wedhus. Yo, Ora percaya. sok ora percaya. Mosok tikus kok sak wedhus ndek enten to, Pak? Apa enek tikus sak wedhus? Kowe gak percaya? Ora percaya. Ya rada ngisor sithik lah. Oh ya nek ki percaya. Ya. Ngoten niku dados hati-hati. Garangan nyun sewu. Niku bisa sak pedet-pedet anak sapi. Apa? Garangan nggih sak Garangan. pira? Sak pedet-pedet niku mergo napa? Masyarakatnya tidak pernah bersyukur. Ora percaya. Apa ya enek lho. Apa ayat nek Garangan gede sak pedet sak pedet. Wah, lah kuwi mboke garangan gak bongkok lairo garangane kuwi. Jenengan betul percaya? Ora percaya. Sampeyan gak percaya? Ora percaya. Ya ngisori sithik lah. Oh ya nek ki Iki percaya. bahayane ngoten niku. Lah nek ngeten iki, ini adalah salah satu bentuk wujud rasa syukur kita, terima kasih kita terhadap bumi yang telah kita tempati. Lho ngono lho. Ya, ya. Wonten sing nglairno tiyang wedok nglairno niku saka udel. Niku saking bahayane ngantos ngoten niku lho. Piye? Nglairno saka udel. Laira saka Metu udel. ora percaya. Sumpah. Ora percaya. Mosok enek lho, wong itu lairan saka udel Saka lho. udel ora percaya. Wah. Pageblok di mana-mana. Iya, wong wedok nglair kok ndi? Kok udel? Ora percaya. Gak percaya? Gak percaya. Yuk ngisori sithik. Lah nek kuwi ya. Ya kuwi. Lah kowe teko kono kok aram kok so. Tegese ki ben wayangan terus ngono lho. Ayo amin pokoke ngono lho Mas. Nggih. Kowe lek wayangan iki sing penting apane Mas? Sing penting siji, Apa? matur nuwun kula tujuaken dumateng ingkang sampun pados debok. Duh, kok sing padus debok ki urusane apa to Mas? Iki jarang dienekne lho to. Ya paling gak matur nuwun ketua panitia warga kene. Panitia karek ngubengke wong dhuwit ya urunan swadaya to nggih Bapak Ibu nggih. Urunan iki. Ya, kok- Kari bayarno tek iki kanggo ki lho ngono penak. Mulane Ning awake dhewe jarang ngomong terima kasih karo sing golek debok. Apa Pak Didik apa usung-usung debok omah ngene dhewe ya ora mungkin. Lah apa urusane? Lah kowe nek kene debok apa dincep napa? Gegermu. ngomongane penting lho, Ki. ngomongane manyolot ki lho kok. Lho aku iki takon. Ya penting dalange to, enek wayange enek dalange sing lakono sapa? Sing nonton sapa nek dalange ora enek di kene. Alah, dalange mboten satu-satunya sing penting lho, Pak. Lah terus Sakniki kathah wayang tanpa dalang. apa? Oh, ono. Bakul wayang ya? Bakul wayang apa nggawa sak dalange? Mesti bakul tok. Omongane nyelekit bocah iki. Nyelekit bocah iki Pokoke omongane. dalange angger ijek urung iso nggarap satu lakon sing abot. Ha, Lakon sing paling abot napa, Pak? Lakon sing paling abot kuwi. Banjaran Wisanggeni, Allah, biasa. Dewa Ruci. Banjaran Gatot Kaca. Anu Dewa Ruci. Oh, salah. Apa lakon paling abot? Semar bangun kayangan. Abote ning ndi to? Abote ning ndi karo merem nglakone lakon kuwi penak aku. Lah kuwi nek usung-usung material toko kayangan kono. Piye lho pasire, korale, semene. Gek sing ngangkut sapa? Dam truk ya ora tekan kono. Kowe iki kan ngombe pertalit paling kowe. Iya, Pikiranmu koclok dina iki. Apa enek wong lakon wayang kok usung-usung teko kayangan material betone Nah, ser. sekali-kali mbok gawe lakon sing ora tahu. Apa? Tersanjung popo. Jadi wayang modern ya toh. Nanggap sapa ta kae le Pak Didi, wayangane lu aneh. Ceritane modelnya saiki. Apa toh? Pergendaan. Ngono. Lambemu kok so. Ayo nyanyi sing becik. Emah. Bocah ngeten iki lho Pak ngapunten nek. Iya. Bocah nek senengane nang omah ra di kegiatan. Komet Senengane kuwi. mung delok TV cak. Heeh. Sing didelok ngertos napa? Apa? Film kartun. Komet kuwi. Nggih, mulane sing didelok sak bloke Doraemon. Doraemon. Ya niki suarane Doraemon saged ta, Pak? Lho, mosok to? Ya jajal Mas, suarane Doraemon piye kowe? Mana mek apa? Doraemon. Doraemon jipo apa Alat. kuwi? Alat. Alat ajaib. Enak musik ding ngono ora? Enak. Ya lambemu nak rene. Pulpen otomatis. Gitu. Persis suarane mirip banget. Oh iya. Kowe ngerti kayak sing- Doraemon ya. Coba kamu sini loh. Kamu sini, Dit. Oh iya iya. Kamu itu kalau dibilangin gak boleh ngeyel, ya toh? Lah niki Pak, suarane napa Pak niki? Kartun apa? Suarane Jarwo. Jarwo, heeh. Nah, sing gawedi nih kok kancane. Lah sing gedhe kae jenenge sapa? Lah iya aku takon mate. Sapa? Piye to? Sekarang bos. Kuwi sapa? Aku gak ero, aku takon kowe kok malah kowe takon aku. Lho, Jarwo, enek sapa? Lah sing lemu kuwi sapa? Mbah. Aku takon kowe sing
Iya, Bos. Iki sapa? Jenengan jelaske, Pak. Sinten, Pak? Kuwi sapa? Alah, long kene takon kene malah kono takon. Lah kancane Jarwo to? Nggih, sapa? Lah kuwi sapa? Mbuh. Wong kene takon Mas ditakoni piye to Pak Didi iki? Loh, lah iya Mas ki bener Pak Didik kuwi sing lemu kae jenenge sapa, Mas? Sapa to? Kowe melok aku ya, Nang ndi, Mas? tak setrum cangkemmu kowe. Untuk gawe. Enek Jarwo enek sapa? Enek sapa, Mas? Lah iya. Lah cipok tenan kowe. Terus enek Bang Haji teko. Suarane Bang Haji piye? Jarwo. Kalau ente mau nolong orang itu kudu yang ikhlas. Wasik suarane. Ingat, minum yang ada gambar badannya. Larutan penyegar cap kaki 6. Kaki 3. Kaki 3. Kaki 3. Tuku loro, Mas. Oh iya iya. Sikile 6. Berarti benjing kula badhe tuku larutan penyegar cap kaki 9, Pak. Tuku pira, Pak? Tuku 3. Sampeyan aja tuku lho, Pak. Lah nyapa? Wis entekno. Tuku loro, tuku telu. Ayo memberikan hiburan. Hiburan. Ya guyon ya enek nyanyine. Betul. Nyanyi sing becik, ya ta? Ono Nyanyi aku. sing randok religi sapa Ramet? Bisa. Oke. Bareng. Siap. Ya ya. Lagune Timur Tengah, tendangannya Timur Tengah. Ada Dung ta ta dung dung ta dung ta ta dung dung ta dung ta ta dung dung ta dung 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 dung. Yo, betul. Wong kono enek kok kowe nyampul kok. Contoh. Contoh kok malah ngisin-ngisin. Piye gerakan iki? Ayo gerakannya ngene. Dung ta ta dung dung ta dung ta ta dung dung ta. Ya salam ngono kae. Kae lu nganggo kono. Anu Mas nganggo ngono kuwi ya Mas. Musrikin lah. Musyrikin sapa? Pemusik kok musyrikin masa. Ora siap. 1 2 3 4. Dung tang tang dung dung tang. Asik, yo. Hei. Hei. Yo. Ayo. Apa Awake dhewe kaya kucing. Kaya kucing. Werah no. Wes salam lagu. Iya. Siap ya Mas, tarik Mas, yo. Religi to. Religi lagu buat dusun Karang Dinoyo malam hari ini semoga berkah dan roti. Jaga roti. Jaga roti. Ya, siap. Enak andi. enak roti yang sereten ngombe oli Kang Marfuat, Kang Marfuat, Kang Marfuat senang roti. enak roti yang sereten ngombe api Yusulastri Damini Watini kabeh seneng roti. enak roti Kancane mikir kok enak roti dok. Adek suarane klukmu apa tuh? walah guluku mak kerotek Gak mungkin nak gulumu. ora mungkin gulu Gak mungkin wong kowe ra ndek gulu kok. lambemu kene yang duwe gulu ki ya gulu ta Mas Wong ora ndek gulu lho. Lah niki lho, bar sirah langsung bablas awakno lho, Pak. Lah nek ndek gulu ki lho, lha iso ngene. aku yo iso Aku mau iso. Wah, awake katut. Awakmu lho. aku duwe seneng tenan Seneng wong. dianggap aku dolanane sampean Ora to, ora guyon, ora tegese kok iki apa body shaming ora. Lah piye? Umpama kok awakmu ki cilik to ya. wah mesti ketok gagah Ndasmu mesti kegeden. Bayang. Awake cilik. Ndase ra utuh. aku saumur-umur ora tau ngomong asu lho Pak kowe asu tenan kowe Aku ak ngomong ta umpama awakmu cilik. iya Lah ndasmu ya ora panggah. yo paling gak ketok keker lho Keker apa? nyanyi sing apik no siarno Sopo nek? Yo, Iki lho nek ngene-ngenekane kok ya weh sindene sok wah lha lha iso lengkap jiro formasi piro iki penuh. nah niki wonten Lintang Dek Kairo. Lintang Kairo Ah, Lintang. asli mriki nggih Dek
Asline pun nganggo mic, Dik, nganggo mic. Mikir ya, Nduk, Ha, mikir. mic. Lu asli sini ta? Putra daerah. Putra daerah Karangdinoyo kene. Oh, Nggih, asli dari sini Om Dadak. Betul. betul. Iya, betul. Karantina ya? Oh, iya. Sekarang dino ya no Wah, piye udah. WC ngono kuwi. Oh, berarti gak bayaran ya? Loh, kok terus ngomong gak bayaran piye to, Mas? Takon. Iki wis diurusi panitia. Oh, iya, Komplit iya, kok iya. omongan. Ada Mbak Lintang Kairo. Berapa bersaudara? Apa? Berapa bersaudara? 5. Wow. Loh, kenapa Kenapa? kok wow? Kata. Loh, jarine wong Jawa biyen ngono, banyak anak banyak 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 rezeki. rezeki, Mas. Iya, biyen. Lah saiki Saiki mlebu SMP tok 2,5 juta seragam lho wi. Ngono jadi gratis. aku berarti wong gak mampu. Lho pancen iya. Komen. Geser. Wong gak mampu kok Ada sampai. Lintang Kairo dan ini Lintang Aleh. Nyuwun sewu wilujeng dalu, Mbak. Wilujeng dalu. Pareng asma Mbak sinten? Indah. Indah. Sesuai dengan namanya, orangnya juga cantik dan indah. Terima mempesona. kasih, Mas. Mek, yen sampean nyawang Mbak Indah ayune kaya ngene, yen sampean ibarat buah iki contone buah apa, Mek? Aja buah, Mas. Lah piye? Sepeda motor. Apa mau ki sepeda motor apa? King Indah ki Yamaha King. Yamaha RE King. RX King. Tegese RE King ki apa? Bentuknya masih kenceng, suaranya ring ting ting ring ting. Oke, masuk. Oh, sewe kotil. Matur nuwun Mbak Indah geser. Geser. Mbak Indah pakai tato. Merek kerokan. Selamat malam, Mbak. Masuk angin. Selamat malam Mas Dodo. Paring asma sinten? Santi. Mbak Santi yang sampean nyawang mbok ibarat sepeda motor apa, Met? Beat. Honda Beat. Honda Beat. Tegese apa Honda Beat? Si starter muni cekakas. Sing pertama. Oh, sing tahun 2007 kuwi. Iya. Kuwi nggenku sering medun mesin 2007 kuwi. Rada boros to. Rada boros. Yang dikasih Metik kok. Matic. Tanpa gigi. Geser selajengipun Mbak sinten menika? Mbak Rere. Mbak Rere aslinya mana, Mbak? Kediri, Mas. Kediri asli pribumi Kediri. yang sampean sawang mbok ibarat motor apa le? Scoopy. Kok iso Scoopy? Kadang penyunyu. Kiwa pengen. Neng tetep halus. Halus. Ngono. Yang dikasih Sang. oh. Geser. Mbak sinten menika? Nggih, kula Susi. Susi. Nggih. Asli pundi, Mbak? Saking Blitar. Blitar, Met. Produk Blitar. Oh, Ibaratnya motor apa? Posban. Yamaha Poswan. Motor kawak lho tuh. Yang di starter piye? Ora kena kok. Kok iso ora kenae? Kadang busine ngoklok. Lah ya unine piye lek di starter? Sekali kena. Rang. Apa nek dikowok? Nek dikowok piye? Mesine iku mati di mesine di dibubutno. Mesin nek dikowok. lali. Bojonegoro kan dikowok. Yo. Dadi di anu dibanterke. Diobo, carane diobo. Lah, Buanter bareng direm cekuki. Wis Mbak nabrak. Susi nek direm cekuki. Yo. Oke. Geser salajengipun pareng asma Mbak sinten? Kula Wiwin. Wiwin pidalem saking pundi? Sing asli napa sing boten? Iki wong wedok sing jenenge Ula marani pentung. Gitu, Ula Pak. marani pendung. Mancing wong lanang. Ibarate kewan. Iki lho piye kok sok Mbak Wiwin. Inggih. Nama rumah asli? Lek asli asal napa asline sing sakniki ngoten lho. Asli asal? Asli asal mriki, daerah mriki. Asli sakniki. Blitar. Iki ketoke dawa urusane iki. iki masih rapel to. Iki cara wong mlakuno bercabang rono, rene rono. Ya ora apa-apa to pancen ya ngono kuwi kudune. Mbak Wiwi. Wiwin. Wiwin. Nggih, mosok lali ya. Mau ibarat montor apa? Tosa. Kok iso tosa iki Yo Mas numpak Tosa yo Mas ya. Ayo. Kok ayo. Kowe ki anggere roh ketoke ngono kok terus kudu nyendale kowe. Tegese tosa ki apa to, Mas? Gedhi ngono bareng kok takono. Malah wong loro sedeng kok. Lho. Mosok kowe iki penjina AC.
Tak dapuk penjina AC sapa? Iki sinden bondo penjina AC. Lah iya. Maksude tosa piye? Lan disetater piye, Mas? Bareng dikasih, Kleru mundur. lek bareng direm, Rem barang tosa rime ngoten, Pak. Rem barang mau takone. Geser Mbak Wiwin, ingkang salajengipun nyuwun sewu diajeng paring asma sinten, Mbak Ayu? Paring asma sinten, Mbak Ayu? Ayo langsung itu. Lah nyapa? Rasa beda mentoran. Lho nyapa ya diadilno to kabeh iki Aja ditakok. ngono kuwi. Nyawaku terancam. Karo mantan bojo ora oleh ngono kuwi. Ngono ya. Tibakno kuwi to. Tibake Kiki kae. Ya sepurane aku karo kono ndi anak siji tengah. Siji setengah ki anak piye to, Mas? Sing siji apik. Lah terus sing Sing setengah agak separo tak giret. Anda kakek gentenan. akhire enek ndase. Ora eneng to blok. Apa so bocah rane ndase? Nyuwun sewu paring asma Mbak sinten? Anje kula nuli Kometwati. Guri enek jenengmu berarti asli mantanmu. Yo marga met. Oh, marga Met. Iya. Nyuwun sewu api dalem saking pundi? Nggih, Saudi Arabia. Wah, lah keturunan Arab. Keturunan unta. Keturunan apa? Unta. Unta piye to kowe iki? Ibarat motor apa, Met? Win. Win ki Honda nek- Win kae. Honda Win, Pak. Masuk lawas. Heeh. Ning dawa Ya, nyaman. lek disetater Alus. Dalan opo ae gak nolak. bareng dikasih. Protol. Anak Win wis tuwek. Nggih. Oke, langsung menghibur. Sik to Lagu rak. Siji kae lho. Oh nggih. Ciro lu patmo 678 aku. Walu. Saiki sing siji sampean. Lah piye kuwi? Lho, sampean sing nangklet ibuke. Lah nggih. Ayo sing apik sopan. Sehat nggih Bu nggih. Kok Bu piye to, Mas? Lali ye. Sayang. Yo Dek lah. Sayang namanya siapa? Mau nama yang baru atau yang lama? Yang lama lang. Kalau yang lama belum jadi, Mas. Iya tapi piye to nggih? Ya diladeni to. Oh iya anu yang baru. Rusak. Lah nyari. Lagi anyar wis rusak. Lah iya. Umpama dah montor. Montor apa, Met? Montor. Mas, kok enggak ditanya namanya toh? Lah Sudah tahu ya nama saya? Sudah tahu nama saya apa bagaimana sampean itu kalau tanya itu Bu yang jelas. Saya itu jadi bisa menjawab dengan apa adanya. Begitu loh Mas. Jadi kamu itu bisa tahu siapa nama saya yang sebenarnya. anu Mbah genteni Mbah. Sama ini Mbah genteni. Aku kok Lah iki ono gocone. ono yang melak gregeten Lah iya wong gregeten dhewe bae. namine sinten? lah Mbak sing halus Iya, toh iya. Mas. Besok gede mau jadi apa? Lah kok malah model koyok monyet. Namanya siapa? Nanya ya. Iya. Siapa? Aku kok wedi dhewe lho sesuk. Wong Wedok, aku mau bagi siji kok remuk nih. Wong wedok ki ngono Mas, pengen diperhatikan oleh laki-laki, makanya perhatikan terus. Insya Allah lek kowe oleh kono, rong dino nyuntikno. Ndang, Sinten Bu? Dik. Nah, yang Ya. dipun tepangaken Nggih, Cikang kersane Mas. sami ngertos. Nami kula Nggih. Diah Kusumaning Ayu Wah. Retno mikir Dewi Gambiem mekar setiap malam. Walah. celuane sapa, Met? Gambi. Oh ngono kak duwo Bu. Bae gambi. Gambiem. Ayo disiarne ditanjake setunggal pesindian. Sinten Pak ingkang kepareng jumeneng? Coba aku Bintang. pengen sapa kae jenenge? Mbak Susi, nulik. Heeh. Nulik siara, Met. Yo kaya orkes. Yo. Oke, aja kalah karo kene iki enek MC kondang lho. Sopo? Pak Didik.
sangisorku. Lho, Pak Didi perangkat kene lho kuwi. Seru njaluk foto men to. Ya, Sangisorku. suarane gede lho Pak Didi. Lah kuwi lho ning ngisor kok kene ning dhuwur. Oh iya iya iya. Ayo buktikan, buktikan. Oke, baik saudaraku semuanya. Malam yang sangat luar biasa tentunya. Supaya malam hari ini Karang Dinoyo benar-benar bergoyang. Karang Dinoyo benar-benar berdendang. Ada salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia toh. Yuk kita sambut sama-sama bersama. Ada si cantik. Ngapa mbok dulit? Lah kowe iki malah nyepelno MC modele kowe iki. MC dangdut yo ngono to. MC dangdut iki nggih ngoten niku Pak, tapi guyune kedawan. Guyune Pak. kedawan, kakean. MC ki kata-katane guyune sithik. Nek ki mau kedawan. Sithik wae. Oke, malam yang sangat luar biasa. Tak panggil ini salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. Supaya Karang Dinoyo benar-benar bergoyang. Karang Dinoyo benar-benar berdendang. Ada salah satu artis kondangnya Jawa Timur so. Bermangan apa to Mas wis? Mangan sisamu. Carine kon sithik. Kuwi kesithiken aja dawa-dawa aja sithik-sithik sedengan wae. Berarti kowe iso. Yo iso to. Siarno. Jack 1 2. Wah. Wah, lah niki sone napa, Pak? Sida Rekoso. Sida Rekoso ndasmu kuwi. Son kok Sida Rekoso iki ya. Ya maju makmur to piye kok Sida Rekoso? Apa mesti maju makmur? Ya iya to. Apa Tanggaku wis tuwek maju merdeces ngono kok. nyapa? Serempet dam truk. Jack 1 2. Wah. Bapak-bapak, ibu-ibu. Bu. Selamat malam semuanya. Nyah. Selamat menikmati dah yang ada. Endi? Loh, Dah. MC kok cerigis malah takok iki lho. Kok. selamat menikmati dah yang ada. Dah. Ada buah semangka, Gah. ada buah belimbing. Belimbing. Untukku gareng lah. Glimbing ngantek pindho. Dan juga di situ ada buah jeruk. Jer. Jeruk. Jer. Kok nek ngarep ya, Mas? Eko syariah. Ego sari. Kaya bange Pak Bang Syariah. Ono kata-katane medeni. Ayo dipirsani Pak Camat barang lho ki mulane Pancen hati-hati. tontonan. Sing sopan, Yo. kades. Hati-hati yang ada di belakang sana. Nah. Jangan duduk terlalu atas. Tas. Nanti Anda bisa kecantol. Suwek katokmu. Kecantol. Suwek. Cantol. Wek. Hati-hati yang di bawah situ. Tuh. Jangan duduk terlalu bawah. Wah. Nanti ada luwo. Telusur. Luwo. Telusur. Luwo. Wah, kuwaplek. Kata-kata horor kabeh. Horore lho piye ta, Anak Mas? cah cilik-cilik lho menjaga kesopanan ora iso. Berarti gak oleh ngomong. Ora oleh jorok. ngomong jorok. Mari kita sambut. Nah, kelebu. Mboten Bu ngapunten lho. Aku aja ngomong ngono kuwi, dipersani wong kene isin kowe. Apa? N. Yuk Bapak Ibu hadirin semua yang berbahagia, langsung saja tak panggil artis cantik yang berikut ini. Ada siapa dia? Artis yang mempunyai panjang kaki 7 km dan mempunyai panjang tangan 5 meter. Siapakah dia yang dijuluki ulur-ulurnya Jawa Timur, co? Karepmu. Ada si cantik. No. Pakelino. No like. I love you, Cahyo Nuswantoro. Hey. Saya pergi ke masa kami kota sambil melihat para media. Saya pergi ke beca karena takut kuda. Beca, tolong banget saya duduk sendiri sambil menatapkan melihat dengan asik ke kanan dan ke kiri. Lihat beca ular karena tak berhenti. Beca, tolong hati-hati. Ngapuntene Pak Didi. Niki ketinggalan ngompol cawete ganti yuk, cawete ganti nak. Nyanyi kok iso penak kaya ngono kuwi lho piye ta, Dik. Aku gak nyangka lho, ya ana ya Endil, Ya ini. ya ini Terima kasih. lagi ketemu cinden sing berbakat. Makasih lo sayang. Aku gak nyangka. Ki mau lagune apa to? Becak
apik. Coba nyanyi garingan. Apik. Saya berkita masya. Berkita masya keliling-liling kota sambil melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggil beca, kereta tak berkuda. Ya. Beca, tolong bawa saya. Monggo Bapak Ibu nggih badhe bacok. Kok badhe bacok piye badhe tepuk tangan. Kok bacok piye? Piye sayang lama ndak jumpa lo. Kamu Cium, kemana aja, cium, toh? cium, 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 Cium piye to karo- kuk, cium, kuk, piye? Cium, kuk, Kowe iki piye kowe iki? aku kudu. Lah nek kowe kudu mbok kowe sik. Lho. Apik ya Mas. Aku rasane kene kaya dipuwentungi. Saman moh to nyedek. Ora Kondo saya. ini saman muni piye saiki piye. Iya. Iki mah nyanyiku apik ya yang ya. Api aku naga awakmu. Aroma, koma. Kamu apa kabar? Hah? Ani menunggu loh ini. Iya. Gue ya sing romantis. Iya. Nek wong lak wedok iki ya Mas pipimu kok ketok merah merona ngono lho. Ya Allah Mas. Ngono. Ya Allah sayang, Hmm. kamu kok begini cakepnya toh. Bales met kowe ya bales to. Sayang kamu juga kelihatan. Alah terus ngidung. Kamu itu kok iso ganteng banget toh sayang. Irungku didangano. Ora sati kene. Kuwi tanda kasih sayang. Kasih sayang kok irung dikenekne. Ya kowe bales to. Cinta. Irungmu Dik. Nek none. Irung. Nek, ayo nek rane tak dilat tenan wae. Pilebek terus Irunge- isik tong lu irunge- sing Lah nek kene bek pasir jenenge ya dam. Ayo kene irung aja ngene. Irunge kaya omah lawa. cinta. Seneng ta? Bales to met bales to. Hanya kamu yang berani ulek-ulek irungku. Kowe ya bales. Ben kita romantis. Wong dene aku mbok ulek-ulek yang meneng ae no lho. Oke. Hanya kamu yang berani ngulek-ngulek. Wah, aku wis parah kae kok. Ayo nanti nyanyian lagu tirayu. Oh iya. Ah. Ladanya Mas. C. Aku tak siap-siap ya Mas. Siap-siap. Aku dirayu. Roma, Iya, Ani. Roma, Ani. Roma, koma. Ani kangen Roma. Roma juga. Koma. Bisa tak geraji garismu. Ndang to aku ki. Iya sing Iya. Ani iki sing halus lho. Iya. Satu nada. Di sisiku hati rasa Lah. satu So sweet. satu hari tak bertemu hati rasa rindu ku yakin ini semua rasakan ranjingnya. Aku gak seneng wong dijak nostalgia lo yang Sik tak aku tak golek anu kurungan ngono lho, Mas. Wow. Kalau aku lihat dari sini kamu memang pasangan yang idiot. Ideal. Ideal. Betul katamu. Iya, gimana? Sebentar lagi kita pegatan. ora sayang ora. Ayo nyanyi ya. Nyanyi. Sing mesra senenganmu apa? lagu ini spesial untukmu cinta. Tenan. Iya, Romantis. ini melambangkan kepribadianmu. Piyayine kaya ngene iki lho Mas Didik. Yes. Lagunya apa untuk kamu yang? Silakan. Silahkan didengar rumah koma. Oke. Ani mau nyanyi dulu. Baiklah. Iki kowe entuk iki tenan rong dina mlebu rumah sakit kowe. Ora apa-apa. Patah tulang kowe musuh kowe. Lho kowe apa ngerah duwe kene? Roma koma. Iya sayang. Dengarkan Roma. Baiklah. Ani mau bernyanyi. Baiklah. Aku dadi apa? Dadi mercon. Rika Setian Brotoseno Dadi werkebara karo buta. Buta. Banjinulung
pusing nolo nadyan kang sinawang sungguh akan kendap sisa Papa guru minuyo papan gununge sejati nangis sambil meruti Brotoseno sayang Matur nuwun. seperti kamu. Brotoseno kecentet tapi ya awakmu. Suwun ya yang ya. Thank you. Wah. Ya, padha-padha. Bro, kowe wong lanang kok lemah men to? Lho kuwi tangane kaya Mike Tyson e. Mike Tyson. Tangane kaya tre wong wedok ngono kuwi Mas perhatiane kaya ngono. Ora lali matur sembah nuwun. Pripun, Pak? Ana jajaran Forkominca ana ing Kecamatan Kepung. Nggih. Ya, matur sembah nuwun marang jajaran kecamatan, Oh, nggih. Polsek lan uga Koramil kang wis paring idi palilah wong Nggih. iki gelar budaya regenge kaya ngene. Nggih. Iki panjenengane Bapak Wakapolres Pari, panjenengane Bapak Hari. Oh, Bapak Matur sembah Wakapolres Pare anu rawuh mriki nggih, Pak. Bapak Kasat Intel Polres Pari, Bapak nggih. Dahlan uga Oh, nggih. rawuh. Bapak Kapolsek Kepung, Bapak Bambang, matur Nggih, sembah nggih. nuwun. Wilujeng dalu Bapak, alhamdulillah sembah nuwun rawuhipun. Idi pangestune panjenengan dalu punika acarane alhamdulillah lancar. Napa ngersake badhe tindak panggung? Lah nggih, nyuwun sewu Bapak badhe ngersake tindak panggung mriki nyapa nyuwun sewu ngempil kamardikane panjenengan. Ini nggih. Mboten. Mboten kersa. Oh nggih, nggih. Mungkin mawon nggih. Mbak menawi gadah cita-cita nyawer napa pripun? Alah kok cita-citanya. Kok iso. Ha nek umpama ya kowe gelem ora? Ayo wong loro to kok iso. Iso kok ya. Pun to ngoten niku mboten sadibas insyaallah mangke kesadaran piyambak. Pripun iki? Digawe duo saiki. Oh nggih, langsung kemawon. Sinten kali sinten? Susi karo Santi. Niki Oke. enten pamundutan melih, Pak. Nah niki. SS. Apa niki? Santi anak siapa? Ugi menika alhamdulillah kepareng rawuh menika wonten Kasih Propam Polres Pare nggih menika Bapak Sukiman. Wilujeng dalu Bapak sembah nuwun rawuhipun. Alhamdulillah sedaya pejabat nggih kathah sing Matur rawuh sembah nggih nuwun. Pak nggih. Berkahi Berkahi nggih luar biasa. Mula insyaallah sedaya dusun mriki desa Kepung niki insyaallah bakal dados desa utawa dusun ingkang baldatun thayyibatun warafur ghafur amin. Yo ingkang salajengipun wonten pesinden ingkang ayu Sulistiawarni. Nek wau wonten Mbak Nuli ingkang setunggal menika mboten kalah cantiknya. Pesinden yang mempunyai paras cantik, hidung mancung, tangan panjang. Maling apa piye? Sisian. Tegese drijine mucuk ri, Pak. Ha nggih. Wonten sinten menika? Iya, lho, lah kok wis ning kene. Lah kowe sing kurang cepet tok. Ha nggih, wonten Mbak sapa wau ya, wah. Mbak Susi Santi karo Santi. Mbak Susi kali Mbak Santi. Manu, mboten ngastomi. Enten niki, nggih. Nggih. Selamat malam Mbak Santi. Nggih, selamat malam Mas Dodo. Wah, lama nggak jumpa, makin hari kamu makin cantik. Agak maju. Coba minta tangan kanannya ada.
Kamu tahu nggak? Gak. Duh, kok kowe nyauti nyapa to, Mat kok? Aku yo gak. Kok. Mbak Santi, Iya, Mas. kalau mungkin kamu menjadi pasangan aku, apapun yang kamu minta pasti akan aku penuhi. Masa? Iya, Serius? betul. Hmm. Ibarat sebuah bulan, kamu adalah bulannya, Aku bulannya? aku menjadi bintangnya. Bintang kok gede toh, Mas? Bintang abu kok. Apa nek bintang abu lho. Pasangane dintai dhewe Gudi yo. Loh, pasangannya rarukun. Santi, Iya. kamu jangan lihat gedenya aku, Oh, enggak boleh. tapi kamu lihat perusahaanku. Apa? Usahaku. Pabrik semiti lho. Semiti gue nyodos kue we. Nesu. Santi, Dalam Kang Mas. ibaratnya kamu sebagai bunga, aku yang jadi kumbangnya. Kamu kembang mekar, aku kumbang, aku nangkring di atas kamu. Kembangnya rubuh. Amblek kembange. Iya iya. Uso mangin banter. Oh kumbangnya sakmono gede nih. Pote ra kuat. Kancamu nyapa toh, Mas? Sirik tanda tak mampus. Mampu. Biarkan anjing menggonggong, kalau liwat kita beleh ndase. Santi, Dalam Kang Mas. kalau kamu menjadi sepatu, aku yang akan jadi kaos kakinya. Kita akan bersatu menyatu. Yo ambune. Yo kok betah we. Pak Didi kok melu ngentahi bolos sinten to jenengan Iki real omonge sing masuk akal. Real piye? Lah kono dadi sepatu kowe dadi kaos kaki lu rasane piye? Yo anget to. Anget apa ya mampu. Diajeng Santi. Iya, sayang. Ibarat kamu sebuah mobil, kamu tahu mobil apa? Mobil apa? Kamu mobil ambulan. Loh. Aku jadi supirnya. Kui mayite. Awake dhewe nggawa mayit Ora apa-apa. Heh. Aku dadi mayit kowe tak wedeni nabrak wit bongko kowe. Padha ae. Lah kok bongko terus to jane kok. Lah katane mbok ubar. Satu lagu buat kamu Santi. Senenganku. A minor Mas. Gila. Oh, aminor ngale. Muga-muga ngaleh. Ngapa wadewe pian kepato. Ya ampun. Wis lendro apa pelek to? Wong kuping ngrungokne lho kok ya. Kono A minor sepira ya ngono. A minor sapira Mas? Ngapa wadewe pian kepato. Yen akhire ati iki sing dirembuk kabeh kuwi ora sing tak calon cari wong tuamu wetone ora gaduh Gathuk asale saka TV. Ala-ala gathuk asale saka keluarga Cukit Ban. Apa? Kowe merusak keromantisanku tuh. Emang pekerjaanku adalah begitu. Jare wong tuamu wetone ora katon. Gathuk asale saka Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang dereng ngertos gajah kena rawe. Ah menika. Mas. Ki bareng yo ombakan kabeh kita iki. Lah kaya mendukung kowe kok. Udah merusak kabeh kok iso. Nyanyi mbok menawi wonten pamundutan Bapak. Ingkang Pak Bu Lurah. Napa? Ketok oke. Oke, ketok yo. Iki Pak yo kete melok provokator gitu. Wis ra masalah, ra masalah. Napa Pak? Tombo kangen. Tombo kangen nggih. Ngerti ora? Ayo War. Ha nggih.
Apa iki? Ya iki ambekane kayak Kenapa kebu. kamu? Aku kasoh. Alah, Kasoh. wajib pisan ngono kok. Alah, ndahne lek bendino. Ngene ngos-ngos. Ngos-ngosan wis. Enggak mampu ya kamu? Aku mampu, tapi habis tadi sih. Kenapa? Aku lupa nggak beli jamu. Oh, lah itu sudah saya siapkan di meja itu Apa? jamu. Jamunya apa? Kalian rapat. Waduh, kalian rapet sesok mlaku ngene terus aku. Serata benggang nasi. Koso. Ayo langsung pinangani Yo, pamundutan tonggo apa? kangen. Tonggo kangen. Nggih. Oke. Oke. Yo, hey. Wasik. Karang dinoyo tetap damai, tetap guyup rukun, salam yo. Yo. Yo tonggokan spesial kanggo dulur wedok. Yang Resika matur nuwun, Irawati, Pras matur nuwun kanca-kanca kepung. Aku pengen ngumpul. Iya. Ya apa ta, Mas? Mas apa wis lali sliramu wis semua karo pancen misi akan ketemu bisa mestine kami aku mumpung saiki Jogetan tetep bayang karo aku Tiap-tiap tombol tanganku kangenmu Balik naliko iku Selamat ulang tahun kami ucapkan. Wah, aku duwe bojo iki no, wah apik mesti. Malam pertama mesti. Duh. Latah to, Pak? Niki Mbak Susi latah nggih, Pak? Alhamdulillah. Ancen nyuwun sewu, Pak. Niki Piye? tahun niki zaman emansipasi wanita. Nggih to, Pak, nggih. Ya, bener. Nyatane dalu niki ingkang dados pucuk pimpinan Bu tenggene Kades. desa niki Bu Kades, Bu Ida. Bu Kasun. Bu Kasun nggih, Mbak Erna. Luar biasa. Iya. Wong wedok saiki ya iso mimpin lho, Mas. Luar biasa mboten kados rumiyin, gitu. Saniki Bener, bener. emansipasi wanita. Soale napa? Piye? Wong lanang kuwi iso sukses, iso apik, mergawe iso lancar. Kuwi di belakangnya pasti ada seorang wanita yang selalu mendukung. Ngono ya, Dak ya. Nyatine jenengan gitu. Ya. Jenengan ki nggih dalang, nggih ngasta guru. Ya. Nggih di belakangin jenengan ada seorang wanita yang selalu mendukung jenengan. Istriku tercinta. Istri tercinta. Kayak Pak Didi niki wong setia to, Mas. Neng di tanggapan mesti sing estri nderek. Omongnya rasa diapik-apikne. Ora diapa-apene piye? Anane Bu Didi nderek iki mergo wedi nak kene iki nritis, ngono lho. Wis jelas kuwi wis positif. Wis gak mungkin ora. Ora kok setia. Lah ngomongmu pasti dibalik ada laki-laki yang sukses, dibaliknya mesti enek perempuan yang hebat. Iya, Wong toh. lurah nggon kowe duduk ya ora duwe to berarti. Ora duwe wanita. Heeh. Nyatane ya sukses. Duwe apa? Duh, apa-apa duwe mobil, duwe omong dipikir. Tapi uripe dhewe ora lengkap. Ya, Bang. Nek lengkap iku kudu enek lanang enek wedok.
Kayak dalu iki sing mirsani nyuwun sewu, Pak. Piye? Lek sing mirsani kathah wong wedok ning ngarep kuwi, insyaallah desa kuwi bakal dadi desa maju. Soalnya apa-apane ning gone rumah tangga ki sing diutamane tetep wong wedok, Mas. Utamane wong wedok. Nggih. Apa? Lho kok apa piye to? Contone apa? Lho, kowe iki lho nek gak gara-gara wong wedok ora iso bagus kaya iki lho, Mas. Nyapa lho, Mas? Iki pakaianmu licin, jarimu apik, sing nyetrikano sapa nek gak wong wedok? Aku ora tau nyetrikano kok. Lah piye? Laundry ya. Aku blas kok bojoku ora tau kok. Dagelan kok Wong sombong. aku mesin cuci tumbas kok Jepang langsung kok. apa mesin Bojoku cuci? tak pengen. Mesin cuci Jepangnya apa? Juijitsu. Heh? Jenengan ate mireng, Pak? Orang tahu. Mesin cuci Jijitsu. Mesine Piye mesine? Kuwi tangan kuwi. lah ya Juijitsu. Jujitsum. Ngomong Mbak Sum sing nyuci ngono ya kenek to kok, Cok. Iku enten apa, Pak? Iki ana Enten pamundutan. pambutan. Napa, Iki Pak? saka Bung Sam nyuwun gending iki karemane nek gak gubuk asmara ya apa kuwi jenenge sesideman. Sesideman. Iki lah saking Pak Soang, heeh, engko ngersake sesideman. Sesideman, nggih. Kersane gede nggih? Iya. Dik Lintang Kairo. Lintang Kairo. Celuk nganggo cara Jarwo jajal. Lintang, ayo kamu sini. Waktunya kita menghibur ini loh. Dari tadi ayo diudu aja. Ayo. Jadi Sekarang di spot. ya jane disepoti. Alah kesuwen Gak. Selamat malam. Iya, selamat malam. Sehat ya? Sehat juga. Tetap semangat untuk desa tercinta. Iya. Ya kan? Dusun. Dusun. Oh, piye Iya. bacane? Ya. Enggak asik ngomong sama kamu, asiknya ngomong sama Mas Dodo ya, Mas ya. Dek Lintang ya? Iya. Udah lama kita gak jumpa. Udah lama, udah 25 tahun ya kita nggak jumpa ya. Kok 25 tahun Lah sih? berapa? Umurmu berapa? Aku 16 tahun. Terus sisanya itu minta dari mana? Terus nambahin. Ngapain sih kamu ikut-ikutan? Iya, kamu itu ngapain cari pasangan sendiri sana itu loh kamu itu. Dasar lu cobek Lombok lu. Habis lo sih. Sopo kuwi? Gua ngabur aku. Penting enak kata-kata lo. Dek Lintang gimana, bokap sama nyokap gimana? Bokap sama nyokap gue baik-baik aja. Alhamdulillah. Iya. Kemarin Bokap gue? Bokap apa bu? Tak tuapuk Iya lambemu toh. lho kowe iki. Di depan bapak ibu penonton Dusun Karangdino ya ndak boleh Bocah. ngomong kasar. Mama. Mama kok malah bilang itu pikiran dan apa yang kamu pikiran itu pikiranmu itu pikiran kotor. Iya, jorok ya Mas ya. Di Lintang, kemarin Iya. kan kamu libur mau saya ajak ke Jakarta. Iya. Lu mau aku ajak itu jualan teh gendul. Apa? Teh gendul. Enak golek beling aja. Teh gendul. Batal. Habis kamu sibuk tanggapan terus sih. Iya, jadi gue itu nggak ada waktu buat di rumah gitu. Makanya dong, kali-kali liburan. Keliru itu. Kalau gak ada waktu di rumah, omanya dol dong. Buat apa beli rumah kalau nggak pernah di rumah ye? Ye. Ini cangkem merah penak lagi. Yuk, kamu nyanyi dong, Lintang. Iya, nyanyi apa ini? Nyanyi biar. Pamundutan iki mang sesideman. no. Sesideman wonten. Sesideman. Gubuk asmara wonten go milih go. Nggih. Pokoknya buat Dusun Karangdino ya Mas, semoga semakin menjadi dusun yang semakin maju. Amin. Banyak penduduknya, sehat selalu penduduknya, lancar rezekinya ya Mas. Amin. Piyayi mriki niku piyayi sopan-sopan, Mbak. Nggih Mas. Nggih, Dik, saestu niku. Pripun mau? Sopane padha karo bojoku. Pripun? Angger petuk wong bungkuk ngene, monggo. Bojoku ya ngono. Oh iya, itu namanya attitude yang baik. Bukan attitude. Lah apa? Emang bojoku itu bungkuk. Rematik Amin. Amin. Ya amin itu, Amit-amit jagrag bayi. Jabang. Jabang. Jagang bayi ya nek jagrag. Yo dipinangani ya, Nak. Dipinangani ya, Dik. Nggih, lagune pun tembangnya sesideman. Sesideman. Ya. Tayub. Dagelan lempoh. Tayub sik. Sesediman kok tayub mah. Enak sing rancak wae. Yo iku ditayub nang sing sak ramban rancak. Oke, pamundutan saking Mbah Ling. Sinten, Pak? Saka Pak Soang. Roh ngono kuwi lah ya. Bung Sam Tondo Mulya. Bung Sam. Nggih. Yuk, Ya. dados. Sampur sarajengipun dipatok Dimas Dodo. Monggo katuran sampur Lho ini kan.
kucuk batung bongsam. Pak Soan bongsam matur nuwun. Luwe becek patenono timbang perpisahan merjakan selisian tak wangi samudra marang pulau warga Karawalan Praputra liwat tinsangin alis semu tandur angguandang rasanin hatiku senatian wesling asit yoswaku isih mampu ngelakoni sholatmu matur sembah nuwun Bapak monggo kowe pecah gunung senadyan pecah gunung taduka animbro jiwa rajaku kok rangkangkur ratan mambrong rupa karo pinjo urip ana utawa gedhe kowe tak tukokne isini kowe apa-apa wae senadyan sesegan mesti Matur sembah nuwun. Ya Dek kono Dek. Mas aku disawer Mas Aku sing bagian nunggoni lilin. matur sembah nuwun Bapak nggih saking Bapak sinten Bapak sinten Bongsam. Bapak Bongsam Bongsam Tondo Mulya. Oh nggih matur sembah nuwun sangat Bapak lancar rezekinipun barokah sayanipun Isi ana pamundran siji, Mas Komer. Nggih monggo. Iki saka Mak Fatonah bakul kembang. Oh, Mbak Matona. Ya. Bakul kembang. kenal ta Saka Alah. Ya ora. Mak Fatonah bakul kembang pasar Gringging. Ngersake prau layar. Prau layar. Sing durung nembang Indah Argia, Rere karo Wiwin. Ya. Pokoke awake dhewe iki tenang mawon Mas Komet anu Dik iya Lintang. Mas Dodo Soale niki informasi nggih Pak Didik. Piye? Info saking panitian menika niki limbukane agak panjang. nggih Kira-kira limbukan ki rampunge ngantos sak jegleke listrik. Dadi nek dereng jeglek dereng rampung. Mula ya kesuwen no ayo digoleki meterane dijeglekne. Yo men rampung. Nggih, langsung dipinangkani nggih, Langsung Pak. ya prau layar. Nggih. nggih monggo Yo he ho he he. Ayo cantiknya Indonesia semua. Nyadong duka ya Mas. Iji. Menawa anggone ngaturke tetembangan anggone gegojekan kapeksa tak punggel semene. Injih. Sadurunge sampean mudhun saka pepanggongan tak suwun donga lan sawab berkat
berkah sampean kanggo warga masyarakat Karangdinaya kene ya Mas. Ana ninjih ingkang baken nyuwun sewu macange Mbak Limbuk namung saged derek memuji marang ngarsaning Gusti mugi-mugi dusun Karangdinaya menika sakbadene adicara menika tansah pinanggih bagya mulya hayam ayem tentrem tinebeke saking sambikala cinaketke rezekinipun. Amin. Mugi sedaya guyub rukun saged dados dusun ingkang mulya, dusun ingkang maju makmur boten kirang sandang tuwin papan. Amin. Tuwin pangan. Nggih, dongamu apa, Met? Mugi ngapunten ingkang kathah mbok menawi anggen kula paring panglipur wonten klenta-klentunipun nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Matur nuwun. Matur suwun Pak Didi. Mulya dina ya, Mas. Inggih, Oke, matur suwun. Nggih donga dinunga. Nggih. Sari sari